Siapkan hatiku Tuhan untuk dengar firman-Mu saat ini. Ku sujud menyembah-Mu Tuhan, masuk hadir. Shalom. Pradataning pasamuan GKJ Tuban ngaturaken sugeng dinten Minggu lan sugeng ibadah wonten ing dalem. Semoga kita lumebet wonten ing timbalan ngibadah. Sang Kristus sampun wungu, panjenenganipun saestu gesang. Haleluya. Sak sampunipun wungu, sak danganipun kawandasa dinten, panjenenganipun wungsal wangsul ngetingal saha wawan pangandikan kalian para murid bab kratoning Allah. Pinujiya Gusti. Panjenenganipun ngutus saha njangkepi para murid kanthi pangwaos saking Roh Suci supados samiya dados seksinipun ngantos dumugi ing pungkasaning bumi. Pinujiya Gusti. Samangke panjenenganipun lenggah wonten ing damparing kraton swarga. Pinujiya Gusti, Sang Sabda ingkang nate manjalma dados manungsa sarta makuwon ing antawis kita. Pasamuan kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Pangibadah Minggu Paskah kaping 7 menika lumampah wonten ing asmanipun Allah Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Gusti nunggil kalian panjenengan. Ugi kalian panjenengan. Bapak Ibu para pasamuan, donga menika ambekaning gesang para tiyang pitados. Wonten ing Minggu Paskah kaping 7 samangke, kita dipun ajak ngrumaosi malih saha langkung gegesang kagiatan pandonga kita sacara kreatif lan inovatif. Kanthi mekaten sesambetan kita kalian Sang Penebus dosaning manungsa, Sang saya mindak rumaket. Injih wonten ing riku dununging
kakiatan kita. Penunggelan Gusti dinten dalu manalaken entreng arahayu kula angatos Gusti siang layan ratri kanthi pitados Gusti berkahi penunggelan Gusti kula saged unggul maring dosa kula angatos Gusti siang layan ratri kanthi pitados Gusti berkahi penunggelan Gusti kasisahan mantun kabentosan kapirahan kula angantos Gusti siang layan ratri kanthi pitados Gusti berkahi. Para sederek, wonten ing gesang punika kita asring nglirwakaken dawuh supados ndedonga kanthi saestu lan tabri. Kita malah langkung sibuk kalian pandamelan jagating media sosial utawi HP saha kelangenan kita. Awit saking punika wonten ing wewengan samangke sumangga kita ngakeni dosa wonten ing ngarsanipun Gusti. Duh Gusti, mugi kersa ngapunten kawula so kalepatan kawula. Duh Gusti, mugi paduka karsa mitulungi kawula supados kawula saged tetep ngrengsengaken semangat kangge tansah nyelak dumateng paduka saha wawan atur kalian paduka. Mugi Gusti ngekahaken saha nyantosaken kawula. Mugi Gusti karsa mitulungi kawula supados kawula saged tindakaken gesang ing karohanen minangka tiyang Kristen. Supados kanthi mekaten gesang kawula saged ngedalaken woh ingkang sembada kagem kamulyaning asma paduka. Amin. Gusti sestu kula nalongso awit asring balelo damel sekel kalih patuko kelu ombya ing donya. Gusti kawula nyuwun
Kita badhe nampi pawartos rahmat saking Gusti. Minangka peladosipun Sang Kristus Yesus, kawula martosaken bilih pangapuntening dosa kalampahan wonten ing asmanipun Allah Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Amin. Pangandikanipun Gusti wonten ing Injil Matius 11 ayat 28 dumugi 30 nelakaken, He para wong kang kasayahan lan kamomotan padha mreneo, aku bakal gawe ayemu. Pasanganku padha tampanana ing pundakmu lan padha ngeguruwa marang aku. Awit aku iki alus lembah ing budi. Temahan kowe bakal padha oleh ayeming nyawamu. Amarga pasanganku iku kapenak lan momotanku iku endeng. Mekaten pawartos rahmat saking Gusti. Puji syukur kunjuk Allah. Yas kita dimen semuanya bungahan sukarena ini Sang Rama ing swarga mangke putra mring kita. Morotan saat bebunga saben dina antuk terang dalan ing urip endah apadang morotan saben kirang yang agung kang jangkung kita pangreksa sing pangnuda sing amatnya kang anglipur paring kuat santosa. Morotan saat bebunga saben dina antuk terang dalan ing urip endah apadang morotan saben kirang. Samenika wekdal kita badhe sami ngraosaken dawuh pangandikanipun Gusti. Sumangga sadaringipun kita ngraosaken dawuh pangandikanipun Gusti, kita sami ndedonga. Duh Gusti Allah Rama kasuwargan, ingkang kawula pundi kawula pitadosi wonten ing Gusti Yesus Kristus ingkang dados tuing gesang kawula. Wekdal menika Duh Gusti wonten ing pangibadah Minggu enjing menika kawula badhe sesarengan ngraos-ngraosaken menapa ingkang dados dawuh pangandika Paduka. Mirungganipun ngengingi bab kados pundi kawula saged sinau nggesangi donga temahan kawula samsaya raket wonten ing Paduka lan kanthi raket wonten ing Paduka kawula saged medalaken woh ingkang migunani dumateng tetiang sanes. Paduka piyambak ingkang reksa, ingkang nyataken lan ingkang jangkepi menapa ingkang badhe kawula sesarengan gegilut wonten ing pangibadah menika.
wonten ing Sang Kristus Yesus Gusti kawula ndedonga. Amin. Kawula badhe mendhet setunggal waosan saking sekawan waosan leksionari inggih menika saking Injil Yohanes bab 17 ayat setunggal dumugi ayat 11 ingkang mekaten ijemanipun. Kaya mengkono mau pangandikane Yesus. Panjenengane banjur tumenga marang langit sarta matur, Duh Rama, sampun dumugi wancinipun. Mugi putra paduka kaluhurna supados putra paduka ngluhuraken paduka. Kados dene anggen paduka sampun maringi pangwaos mengku sawernining agesang dhateng Sang Putra, mekaten ugi Sang Putra inggih badhe maringi gesang langgeng dhateng sedaya ingkang sampun paduka paringaken dhateng Sang Putra. Wondene gesang langgeng menika menawi tiyang sami wanuh dhateng paduka Allah ingkang sejatos sarta dhateng Yesus Kristus utusan paduka. Kawula sampun ngluhuraken paduka wonten ing bumi sarana anggen kawula sampun ngrampungaken pakaryan ingkang paduka paringaken dhateng kawula supados katindakaken. Dene sakmenika Duh Rama, mugi paduka ngluhuraken kawula wonten ing ngarsa paduka piyambak kanthi kaluhuran ingkang sampun kawula darbeni ing ngarsa paduka saderengipun jagat tinalesan. Kawula sampun medharaken asma paduka dhateng para tiyang ingkang paduka paringaken dhateng kawula saking jagat. Tiang-tiang menika kagungan paduka sarta sampun paduka paringaken dhateng kawula, sampun sami ngestokaken pangandika paduka. Sakmenika sampun sami mangertos bilih sedaya peparing paduka dhateng kawula menika pinangkanipun saking paduka. Amargi sedaya pangandika ingkang paduka paringaken dhateng kawula menika sampun kawula tampekaken dhateng tiang-tiang wau sampun dipun tampeni. Menapa dene sampun sami mangertos saestu bilih kawula mijil saking paduka lan sami pitados bilih paduka ingkang ngutus kawula. Kawula ndongaaken tiang-tiang menika sanes jagat ingkang kawula dongaaken, nanging tiang-tiang peparing paduka dhateng kawula, awit tiang-tiang menika inggih kagungan paduka lan sedaya gadan kawula inggih kagungan paduka sarta kagungan paduka inggih gadan kawula. So kawula sampun kaluhuraken wonten ing tiang-tiang menika. Kawula sampun boten wonten ing donya malih, nanging tiang-tiang menika tasih wonten ing donya. Tuwin kawula sowan dhateng ngarsa paduka. Duh Rama ingkang suci, tiang-tiang menika mugi paduka reksa wonten ing asma paduka. Inggih menika asma paduka ingkang sampun paduka paringaken dhateng kawula, supados tiang-tiang wau sami dados tunggal kados dene paduka kalian kawula. Mekaten Injilipun Gusti Kristus ingkang rahayu, inggih menika ingkang mirengaken sabdanipun Gusti, nyimpen wonten ing manahipun saha nindakaken ing gesang padintenan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ya, jemaat yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus, untuk khotbah saat ini saya tetap memakai bahasa Indonesia agar kita semuanya bisa memahami apa yang menjadi kehendak Tuhan di dalam permenungan kita. Nafas hidup atau ambeganing gesang itulah yang menjadi tema di dalam peribadahan kita saat ini. Ya, jemaat yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus, kita bersyukur karena sampai saat ini kita masih diberikan kesempatan untuk bisa bernapas, untuk bisa menghirup udara pemberian Tuhan. Tetapi pernah atau sesering apakah kita di dalam kehidupan kita itu merenungkan di dalam setiap tarikan nafas dan hembusan nafas kita, di situ kita merasakan kehidupan, di situ kita merasakan anugerah Tuhan. Yang menjadi pertanyaan kita saat ini adalah, ketika kita bernapas atau nafas yang keluar, yang masuk melalui hidung kita sampai saat ini, apakah hanya sekedar nafas di dalam pemahaman biologi, ataukah mungkin di dalam diri kita juga memahami, merefleksi bahwa di dalam setiap tarikan dan hembusan nafas kita itu ada dimensi kehidupan, dimensi spiritual bersama Tuhan di situ. Karena kita sebagai orang beriman tentunya menyadari bahwa kehidupan kita bukan hanya sekedar aktivitas biologis, namun juga ada aktivitas batiniah atau spiritual. Kita menengok di dalam kitab Kejadian, ketika manusia diciptakan oleh Tuhan dari tanah dan dari debu, dapat menjadi hidup ketika Allah mengembusi manusia itu dengan nafas kehidupan atau ruah atau roh pada saat itu. Dan ketika nafas itu diambil kembali oleh Sang Khalik atau yang memberikan nafas itu, yang tertinggal hanyalah tubuh yang terbujur kaku, tidak bernyawa. Dan ini tentunya mengingatkan kepada kita untuk sesering mungkin kita menghidupi aktivitas batiniah atau spiritual, agar kita di dalam setiap hembusan dan tarikan nafas hidup kita terhubung kepada Sang Khalik yang telah mengembusi, yang telah menganugerahkan nafas itu. Dia Sang Pemberi nafas kehidupan. Sehingga di sini kita diajak, sesibuk apapun kita, sibuk di dalam dunia maya, sibuk bekerja untuk memenuhi kebutuhan kehidupan kita, mari kita tetap menghidupi nafas hidup itu, yang oleh kita orang Kristen, orang beriman, kita nyatakan dengan yang namanya doa. Kita hidupi doa kita hidupi nafas hidup kita dengan sungguh-sungguh. Karena kita tentunya menyadari dari kecil sampai sekarang kita diajari tentang apa itu doa. Di dalam doa ada topangan yang luar biasa untuk kita menjalani hidup dan menjadikan hidup kita lebih bermakna. Doa itu seperti oase, sumber air yang tidak pernah kering,
yang akan terus menyegarkan hidup kita meskipun ada banyak tantangan yang menjadikan mungkin kita kecewa, mungkin kita sakit hati, mungkin kita marah, kita tidak berdaya. Tetapi dengan doa itu kita dipulihkan oleh Tuhan, sehingga hidup dan pelayanan kita pun akan senantiasa disegarkan oleh Tuhan melalui relasi kita yang intim dengan Dia Sang Khalik melalui doa. Ketika kecil ditanya apa doa itu, jawab kita pasti akan mengatakan doa adalah nafas hidup orang Kristen. Kalau nafas berarti adalah sesuatu yang vital, sehingga kita ketika berdoa itu adalah sesuatu yang vital untuk mendukung kita, relasi kita semakin intim dengan Tuhan. Dengan doa kita semakin bisa bertumbuh dan bertumbuh. Tentunya tumbuh bukan asal tumbuh, tumbuh dengan sehat. Ya, walau di dalam kenyataan seringkali doa hanya sebatas rutinitas yang kering, ataupun doa itu hanya rangkaian kata-kata yang sekedar menyenangkan Tuhan, hampa, yang hanya sekedar meluncur dari mulut ataupun batin kita. Sehingga melalui bacaan leksionari kita saat ini, kita diajak bagaimana kita menghidupi nafas kehidupan itu, kita menghidupi doa itu, agar hidup kita semakin dan selalu disegarkan, dan juga hidup kita bisa menyegarkan orang lain. Ada 3 hal melalui bacaan leksionari ini kita akan belajar bagaimana kita menghidupi nafas hidup itu. Yang pertama, dari sang pemazmur. Di situ sang pemazmur memberikan contoh bahwa doa itu bukan hanya sekedar puji-pujian. Walaupun sang pemazmur di dalam doanya dilakukan melalui puji-pujian, bukan hanya sekedar kata-kata atau untian kata-kata yang indah, yang manis, yang dirangkai dalam sebuah puji-pujian. Bukan hanya kata-kata permohonan, tetapi sang pemazmur melalui puji-pujiannya, dia membentuk relasi yang utuh antara sang pemazmur dengan Allah. Dari sini kita bisa belajar. Mungkin kita alergi mosok berdoa dengan puji-pujian, tetapi sang pemazmur mengajarkan kepada kita inovatif di dalam kita berdoa. Doa dapat dilakukan melalui puji-pujian. Itu yang pertama. Terus yang kedua, kita diajak di dalam surat 1 Petrus untuk membiasakan diri berdoa, tidak hanya untuk pergumulan pribadi, tetapi diajak berdoa di dalam pergumulan bersama. Hal itu dicontohkan oleh jemaat mula-mula yang diceritakan di dalam Kisah Para Rasul dan juga di dalam 1 Petrus. Secara sosiologis, para murid, Maria ibu Yesus, dan juga saudara-saudara Yesus berdoa bukan hanya mereka secara pribadi, tetapi mereka berdoa bersama karena kebutuhan yang sama pada saat itu, yaitu mencari kekuatan setelah peristiwa yang besar, yang berat, yang menimpa mereka, yang bertubi-tubi mereka alami.
mereka saat itu juga ingin tahu dengan gamblang apa yang sebetulnya telah terjadi pada diri mereka dan diri Yesus. Dan mereka mencari itu di dalam doa. Yang ketiga, di dalam bacaan Injil Yohanes, kita diajak untuk berdoa dengan pola seperti Yesus dengan Sang Bapa. Di dalam doa Yesus, kita melihat adanya dialog personal yang terkait identitas diri Yesus, yang terkait dengan identitas Sang Bapa. Ada relasi yang kuat antara Yesus dengan Sang Bapa. Yesus mengajarkan kepada kita, doa adalah dialog personal kita dengan Tuhan. Jadi ada 3 tadi melalui bacaan diksionari. Doa, kita menghidupi nafas hidup kita bisa melalui puji-pujian. Doa kita lakukan di dalam kebersamaan, permasalahan bersama. Dan doa dilakukan di dalam dialog personal kita dengan Tuhan. Dari semua ini, itu jemaat yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus, kita diingatkan agar hidup kita ini tidak seperti zombie. Zombie hidup, dia bisa berjalan, tetapi dia tidak tahu tujuannya. Dia hidup, tetapi tidak memiliki makna. Di dalam situasi sekarang, di mana saat Tuhan memberi kepada kita banyak waktu untuk berada di rumah, banyak waktu untuk berelasi dengan Tuhan dan keluarga, mari kita pakai kesempatan ini bukan untuk mengeluh, bukan untuk bertanya tentang kapan ini akan berakhir, tetapi mari kita pakai kesempatan ini untuk semakin dekat, berelasi, berdialog, dan bisa mendialogkan ini semuanya di dalam kehidupan bersama dengan Tuhan. Jangan sampai tubuh kita seperti orang yang terkena virus COVID-19 yang menyerang organ pernafasan kita, yang akhirnya mengganggu sistem tubuh, bahkan sampai kematian. Demikian pula kehidupan spiritual kita. Jangan sampai ketika kita tidak bisa menghidupi nafas hidup, yaitu doa itu, ketika hidup spiritual kita diserang oleh virus-virus yang mengganggu nafas hidup kita, itu akan merusak relasi kita dengan Tuhan, mengganggu sistem iman kita di dalam menghadapi pergumulan hidup. Mari, ambekaning gesang itu tetap ada, tetapi tidak hanya secara biologis, tetapi kita maknai juga secara dimensi spiritual. Kita hidupi, jangan sampai kita terganggu karena virus-virus yang bisa merusak kehidupan iman kita, dan iman kita bisa juga mati. Kita bisa seperti yang tadi saya katakan, zombie, hanya hidup tetapi kita tidak memiliki makna. Tuhan memberkati kita. Kita masuk di dalam saat teduh dan nanti dilanjutkan dengan doa syafaat. Mari kita bersaat teduh sejenak.
nafas hidup itulah yang menjadikan kami sampai saat ini tetap bisa hidup, tetapi tidak hanya hidup-hidupan, hidup yang bermakna bagi diri dan sesama kami. Dan biarlah Tuhan, kami senantiasa untuk menghidupi nafas hidup itu. Semakin intens di dalam kami menjalin relasi dengan Engkau, berdialog secara pribadi dengan Engkau ya Tuhan, Sang Pemberi nafas itu sendiri. Dan kami juga belajar untuk tidak hanya berpikir tentang pergumulan pribadi, tetapi juga pergumulan-pergumulan sesama kami. Saat ini kami bersyukur atas napas biologis yang masih Tuhan berikan, atas napas hidup yang masih Tuhan berikan kepada kami, untuk kami bisa hidup, untuk kami bisa bermakna melayani Engkau melalui melayani sama kami. Pada saat ini Tuhan, kami berdoa bagi setiap pergumulan-pergumulan kehidupan kami. Biarlah kami tidak terbawa di dalam arus-arus yang bisa mematikan napas kehidupan kami, yang menjauhkan kami dari relasi dengan Engkau. Kesibukan-kesibukan kami menjadikan kami lupa untuk berdialog dengan Engkau. Sehingga Tuhan, kami semakin dikuatkan ketika relasi kami dengan Engkau Sang Khalik, ketika kami bisa berdialog secara personal, dan ketika kami bermakna, walaupun melalui doa, kami juga berdoa di dalam permasalahan kebersamaan yang terjadi di dalam kehidupan jemaat. Baik mereka yang sakit, mereka yang mengalami pergumulan yang berat, masalah ekonomi, mereka yang mencari pekerjaan ataupun kehilangan pekerjaan karena kondisi saat ini, dan masih banyak kesulitan-kesulitan yang dialami tidak hanya jemaat Tuhan di GKJ Tuban, tetapi hampir seluruh dunia. Tuhan menguatkan dan memberkati kami. Itu tidak akan pernah menjadi virus di dalam hidup kami, untuk kami lupa dengan Engkau Sang Pemberi kehidupan itu sendiri. Tuhan, kami berdoa, walaupun kami sendiri juga bertanya, kapan ini semuanya akan berakhir, tetapi kami ingin lebih. Tidak terlalu banyak bertanya kapan ini akan berakhir, tetapi kami ingin di dalam situasi ini apa yang akan kami lakukan dan akan kami upayakan untuk sesama kami, dan tentunya untuk memuliakan nama Tuhan. Berkati tenaga kesehatan, berkati pemerintah, berkati kami semuanya untuk bisa menjaga diri kami sendiri. Ketika kami menjaga diri kami sendiri, kami juga menjaga orang lain, kami mengasihi orang lain. Terima kasih Tuhan. Inilah doa dan permohonan kami, yang semuanya kami naikkan di dalam iman percaya kami kepada Engkau Sang Khalik, kepada Engkau Sang Pemberi nafas kehidupan, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Sesarengan kalian umatipun Gusti ing satengah wekdal lan papan, sumangga kita sami jumeneng lan nelakaken pangaken pitados kita sahadat 12. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa, ingkang nitahaken langit kalian bumi.
inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula, ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda, lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng Palimengan. Ing 3 dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah. Lajeng sumengka dhateng ing swarga, pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta wadin. Inggih patunggalipun para suci, punapa dene pangamututing dosa, tanginipun raga serta gesang langgeng. Paladosan pisungsung. Sumangga kita ngaturaken panuwun syukur kunjuk Gusti lumantar ingkang badhe kita klempahaken sesarengan ing wekdal punika. Pangandikanipun Gusti ingkang dasari anggen kita nyaosaken pisungsung kapetik saking setunggal babat 29 ayat 13 ngantos 11. Ingkang mengkaten ijemanipun. Sapunika doalah kawula sedaya sami ngunjukaken panuwun dumateng Paduka. Saha sami ngluhuraken asma Paduka ingkang agung punika. Amargi sinten to kawula punika, saha punapa to bangsa kawula punika. Dene kawula sami saged ngunjukaken pisungsung manasuka kados dene sapunika punika. Awit saking Paduka pinangkanipun samukawis sadaya saha ingkang inggih saking asta Paduka piyambak pinangkanipun pisungsung ingkang saha kawula unjukaken dumateng Paduka punika. Sumangga kita nyaosaken pisungsung kanthi iringan kidung KPJ 173 padha sepisan.
Sumangga kita aturaken pisungsung punika wonten ing salebeting pandonga. Kepareng pasamuan sowan malih wonten ing ngarsa paduka Duh Gusti. Matur nuwun menawi pasamuan tasih dipun paringaken ngraosaken sih kamirahan, kastresnan sarta berkah-berkah paduka. Pramila pingsungsung punika minangka wujuding syukur, katresnan, kasetyan pasamuan. Pisungsung punika ugi wujuding anggen pasamuan masrahaken diri pasamuan. Sawetaninipun wonten ing ngarsa paduka. Paduka karsa nampi sarta nyucikaken pisungsung punika. Satema saged dados sarana paladosan ing Gereja Kristen Jawa Tuban. Kanthi mekaten asma paduka kaluraken, kraton paduka kajembaraken. Pisungsung punika kawula aturaken wonten ing ngarsanipun Gusti Yesus Kristus ingkang sampun memucal pandonga Rama kawula. Para sederek, jagat menika kebak dening panggoda lan reridu. Awit saking menika samiya tetep gesang celak kalian Gusti. Kawula badhe tansah gesang celak kalian Gusti. Samangke kita badhe mengker saking papan pangibadah menika, pramila sami enerna manah dumateng Gusti lan dadosa seksinipun. Salaminipun kawula ngeneraken manah dumateng Gusti. Kita tampi berkah saking Gusti. Mugi Allahing tentrem rahayu nucekaken panjenengan sedaya. Mugi roh, jiwa, sarta badan panjenengan dipun rimati kanthi sampurna tanpa cacat ngantos ing rawuhipun Sang Kristus Yesus Gusti kita. Gusti ingkang nimbali panjenengan menika setya, Gusti ugi ingkang badhe njangkepi samudayanipun. Amin. Amin. Sisa
kasih Yesus, Kau mengasihiku, Kau memilikiku